Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qabl. Kana aktsaruhum musyrikin. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim min qabli an ya'tiya yawmul la maradda lahu minallah. Min qabli an ya'tiya yawmul la maradda lahu minallahi yawma idzi yasaddaun. Man kafara fa 'alaihi kufruh wa man 'amila sholihan fali anfusihim yamhadun. Qul ucawa sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir-kafir Mekah zaman itu. Siru fil ardi. Siru lumaku sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Kowe iku delok bumi, fangguru mongko angen-angen sira kabeh. Kaifa hale kaya apa. Karena ana apa akibatul ladina, apa akibate wong akeh min qablu kang sedurunge kafir Mekah. Karena aktsaruhum musyrikin. Karena ana sapa aktsaruhum aki-aki wong sing qabla kafir Mekah atau aksarun nas sing qabla kufari Mekah iku musyrikin kudu nglakoni dosa syirik utawa ngakoni kesalahan. Fauliku mongko den rusak sapa kufar sing qabla kufari Mekah bi isyrokihim sebab dosa syirike kafir. Lawa masakinuhum te panggonan-panggonane kufar. Wa mana ziluhum lan yo tegese panggonan-panggonane iku khawiyatun iku rusak. Kosong. Nak kowe wis roh kabeh wong rusak iku aja sampe krana berstatus kafir. Fa'akim wajhaka. Fa'akim mongko jumenengno sira, mongko berdiri tegak sira. Manane mongko berposisi qaim sira. Posisi ngambil peran sira. Wajhaka ing zat sira utawa ing fisik sira utawa ing rai sira. Dinil qayyimi maring agama kang jejeg. Dinil Islami tegese agama Islam. Min qabli ayati asdurien tata-tata yaumun dina. Lamar dagang ora ana iso nolak iku mujud la kedhe yaum minallahi saking apa. Kamu harus takut hari di mana kamu tidak bisa menolaknya dan itu sudah jadi keputusannya Allah. Wa ta yaum yaumul kiamat dina kiamat. Yauma idzin ing dalam dinane yaumil kiamah yasaddaun padha dadi terpecah-pecah sapa wong akeh. Nek terpecah-pecah berkelompok-kelompok sapa wong akeh. Fihi tetep ing dalam yasaddaun itu wong ta'at ing meletak fil asli ing dalam asline. Fisodi ing dalam sod. Maknane ya tafarraquna tegese dadi pisah-pisah sapa kaum. Kadal hisab bisa usih hisab. Oleh pisah misale iral jannati ana sing mara swarga wan nari lan ana sing mara neraka. Man desabane wong iku kafir, iku kafir sapa man. Manane kafir iku ngafiri Allah. Ora percaya anane Allah utawa percaya tapi nglakoni syirik. Iku fa'alaihi mongko iku ing atase man. Kufruhu utawi dosa kekafirane man. Manane wabalu kufrihi tegese bencana sebab kekafirane man. Wa wabalu kufrihi akibat dari kekafirane iku annaru neraka. Waman desapane wong amila iku nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh, ngamal sing pantes sing saleh. Fali anfusihi mongko iku maring manfaat ya kedhe awake dhewe man yang haduna gawe dasaran sapa man. Mahdun maknane gawe dasaran sing nggon gawe napa? Gawe ayunan. Maksudnya ayunan iku barang sing nyaman sing enak iku. Napa bahasa Arabe napa? Tamhid. Dadi gendong anak diayun bahasa Arabe napa? Tamhid. Jadi wis golek enak-enakan. Wong sing amal saleh iku berarti golek enak-enakan kanggo awake piyambak. Manane yuwatiuna berarti padha nata sapa wong akeh anfus manazilahum. Ing panggonane wong akeh fil jannati ing dalam swarga. Setiap ngamal saleh berarti padha karo nata omah teng napa? Swarga. Misale wong bangun omah, bangun masjid berarti bangun omah ning swarga. Anak tuku foto tok ya wong ning swarga, foto tok. Mane akeh mana gue ini kono rumah, kok omahmu nopo, betul, di daerah karu, apa pikiran apa ilmu, buatan jadi gusti, lalu gawe ini masjid orang jadi, lihat zia supaya males sapa Allah Taala, muta'alliqu ya
muta'alliqun dawa dia iku ta'alluq biya sadaqah lan ya sadaqah. Allah males alladzina amanu wa amilus sholihat. Wong sing iman lan nglakoni amal saleh diwales min fadlihi sange anugerah Allah. Yusibuhum tegese ganjar sapa wa taala ing wong akeh. Tapi tetep ke fadl ya Allah. Innahu satamna Allah la yuhibbu seneng sapa wa taala al kafirin ing pira-pira wong kafir. Ayu akibu tegese nyiksa sapa Allah ing kafirin. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat-ayat Allah Ta'ala, ayat kebesarannya Allah Ta'ala atau ayat wujude Allah. Ayyur sila. Utawi yen tong nugasno sapa Allah, rasul manane petugas utawi. Allah ngutus Aryaha ing pira-pira angin diutus mubasyiratin hale ngekeki berita gembira. Wong nek ana angin iku seneng mergo alamat tapi udan misale bimakna litubasyirahu. Supaya ngekeki berita gembira apa angin kok sira kabeh misale bimatori kelan udan. Waliudzi kaukum lan supaya ngicipno sapa Allah, memberi sapa Allah kok sira kabeh biya kelan riya, memberi min rahmati saking sebagian rahmat Allah. Misale al-matori tegese misale udan wal khosbilan apa jenenge gemaripah, khosbun niku enake urip. Lan misale meneh walita jiwalan supaya iso mlaku apa al-fulku apa kapal utawa perahu aisufunu tegese pira-pira perahu biya sebab anane riya. Diambil sebab kelawan kersane Allah ibiro tadi tegese kelawan kersane Allah. Jadi fungsinya angin itu iso giring mendung, ya iso ndadekno perahu mlaku. Tentu itu contoh kecil ya. Mulane kalau maknani umpamane misale walitab tahu. Lan supaya golek sira kabeh, misale kowe golek tablu, tegese golek sira kabeh min fadlihi sanging fadli Allah. Ai rezeki misale kowe golek rezeki, fitijarati misale kelan dagang fil bahri ing dalam segara. Wa alakum lan menawa sira kabeh utaskuruna nyukuri sira kabeh hadhihi ni'ama ing ikhlas pira-pira nikmat ya ahli Makkah ta ya ahli Makkah. Nah kowe syukur mestine fatwa hidunahu mongko mengesakan sira kabeh utawa mentauhidkan sira kabeh ing apa. Walaqad arsalna lan teman-teman utus ingsun mingkop jika sangis duwe sira Muhammad rusulan ing pira-pira utusan ila qaumihim maring kaume para rusul. Faja'uhum bil bayyinat. Mongko padha teka sapa rasul hum ing kaum bil bayyinati lan bukti sing banget jelas. Bayyinat itu bukti sing banget jelas. Bukti yang enggak terbantahkan. Jika enggak terbantahkan itu satu karena akal menerima, dua karena fisik enggak bisa menolak. Ketiga jadi konsensus yang bahkan orang kafir pun harus menerima niku bayyinat. Nggih kula terangno bil hujjah tegese kelan pira-pira hujjah. Bil hujjah tegese kelan pira-pira hujjah kelan argumentasi al-wadihati kang jelas. Sangat jelas ya. Nabi semua nabi itu diutus Allah niku nggawa bukti-bukti kejelasan bener Islam, bener iman, bener tauhid. Ala sidqihi mengatasi bener para anbiya fi risalatihim dalam kautusi anbiya ilahi maring kaumil anbiya, maring kaum-kaum. Tapi fakat dabu mongko padha mendustakan sapa kaum ing para nabi. Akibatnya fantaqamna minal ladzina ajramu. Fantaqamna mongko nyiksa ingsun. Minal ladina ajromu ing ngomong sing dosa maknane nyiksa iku ahlakna tegese ngrusak ingsun aladina ing ngake kadhebu kang mendustakan sapa ladina ing para rusul. Wa kana lan ana iku hakon niku nyata alena ing atase kita. Wa kana lan ana iku hakon niku nyata mesti alena ing atase ingsun Allah apa nasrul mukminin apa nulung mukmin. Jadi Allah mewajibkan dirinya sendiri untuk menolong orang mukmin. Allah mesti nulungi wong mukmin alal kafirin ing atase wong kafir. Misale bi ihlakihim kelan rusak kafirin wa inja'il mukminin lan nyelapno wong mukmin. Allahu ta'ala wa alladzi dzati ursilu kang nugasna sapa ladi aryaha ing propro angin fatusiru mongko gerakno riya sahaban ing mega utawa mendung. Terus rijuhu iso gerakno riya ing sahab. Fayab suku mongko gelar sapa Allah ing sahab disebarno maksud fis sama ing dalam langit. Eva hale kaya sa'u ngersano sapa Allah mingkilatin misale sithik wa kasraten anak. Jadi terserah Allah kabeh. Wa jalulan gawe sapa Allah ing sahab digawe kisafan ing pira-pira gumpalan. Bi fathisin kisafan wa sukuniha kisfan. Manane kitoan tegese pira-pira gumpalan mutafarriqatan kang pisah-pisah. Sawise dadi gumpalan sing terpisah-pisah fatara mongko iso ningali sira misale alwat kok ing udan. Ail matar tegese udan. Udan ceblok ya lucu ingkang metu apa alwat ku min khilali saking sela-selane sahab ay wasatihim tegese saking tengah-tengah sahab. Faida asoba mongko nalikane mekenani apa sahab. Faida asoba bihi mayyasa.
Faida asoba mongko nalikane ngenekno sapa apa, memberikan sapa apa bihi kelan udan ai bil wada tegese kelan udan. Man ing wong yasau kang ngersano sapa ing man, misale min ibadi sang pira-pira kawulane Allah. Idzan nalikane ngono gumute wong akeh ya stabsiruna. Iku dadi bunga sapa ngakeh. Ya frahuna tegese bunga sapa ngakeh bil matori sebab anane udan. Wa ing kanu, wa in sedune kelakuan wakot kanu. Tegese teman-teman ana sapa ngakeh mingkop li ayyunazzala sedurunge ento den turuna apa mator utawa watku alaihim ing atase wong akeh. Watku udan lho. Mingkop li ya mingkop li nuzulil mator utawi dawuh tak kidun takkit iku lamu blisina artine wong sing tau putus asa. Aisina tegese putus asa kabeh min inzalihi saking terjadi turune mator. Fanggur mongko ningalono sira eman ya ta'atta min gunador, yo wong iku mikir sapa ae eman ya ta'atta min gunador, orang yang bisa mikir kon mikir Allah kedelo ila athari rahmatillah mare bekas-bekas aja bekas tapi boten bekas bahasa Indonesia nopo athar ngono labet iki ampun maknane bekas niku sawangane barang elek boten niku labet nopo bahasa Indonesia iki labet yo dafa foto terus kalau dia sekuler no, sing pantes aja pokoke aja bekas. Fangtur mongko angen-angen sira ila athari rahmatillah maring athare to bekase napa dampare angel lho. Pokoke ngoten niku fikiraten athari rahmatillah maring pira-pira bekase utawa petilasane rahmat-rahmat Allah. Ini nikmatihi misale nikmat Allah bil matar iklan dan. Kaifa halika ya apa yuhi nguripno sapa wa taala al-ardo ing mati al-ardo ing bumi badha mautiha sawise matine ardh. Ya basiha tegese garinge arep untuk semoga yubsin sami ya basiha ta yubsia di antam buta gambare harus ento iso nukulno apa arep ina dalika sak temene mengkono-mengkono kabeh al muhyil ardo tegese zat sing uripno bumi ail muhyi tegese zat sing uripno al ardo ing bumi ku mesti la muhyil mauta iktine zat sing iso uripno barang sing mati wa ta'ala kulli shay'in ing atase saben-saben perkara iku qadirun zat sing kuwasa. Wala in arsalna lan nalikane nugasno ingsun lamu kosamin arsalna tekse nugasno ingsun rihan ing angin sing musibah manane mudir rotan tekse angin sing bahaya Faro'au mongko ningali sapa wong akeh hu ing zara utawa hu ing tanduran sing niku lho pokoke tanduran zaran utawa ing napa ala nabatin faro'au mongko ningali sapa ngakeh hu ing nabat. Ketika Allah ngirim angin sing bencana, terus kemudian tanaman-tanaman itu musfarron ditingali ingkang menguning sampai mati. Ladol yektine dadi sapa ngakeh, soro tegese dadi sapa ngakeh. Utai dawuh ladol iku jawabul qasami jawabe qasam. Mimba di sause kuninge ikilah napa? Nabat ba'das firarihi sause kekuning-kuninge nabat. Maksudnya kuning ora boten kuning ape tuwa, kuning ape mati. Yakfuruna padha kafir sapa ngakeh. Manane ya saduna tegese padha ngingkari sapa ngakeh nikmat ing nikmat bil matori lan anane wong sing ra syukur terus niki apa mulai duka tiang-tiang sing ra syukur fa innaka ya Muhammad fa innaka mongko satune sira Muhammad kula tusmi'u iku ora bakal iso mahamno sapa sira Muhammad ora iso ngrungokno manane ora iso memberi paham sira almota ing wong sing kelakuane kaya mati wong sing hakikate iku wis mati batang wala tasmi'u lan ora iso ngrungokno sira Muhammad as-summa ing sing butek Muhammad dasar wong kafir iku batang dasar wong kafir iku kopok tentu kowe ora iso ngrungokno addu'a ing aja-ajaam ning iman to aja-ajaam ning kebaikan idzan nalikane ngono tahqiqil hamzaten kelawan nahqul hamzah loro wa tasilisaniyati lan nasil hamzah sing kedua benaha antarane hamzah wa benal ya antara ya idzan wallahu padha mengo iku berpaling sapa wong kafir mudbirina hale napa ya mengo ngetokno dubur jadi mudbirin sama kata dubur orang itu kalau berbalik total kan dari kelihatan wajah nah berbalik total dari kelihatan apa dubur gimana darahnya apa mudbirin walau duburahu jadi dari kelihatan wajah kemudian kalau mengo jadi kelihatan apa dubur jadi mudbirin
Wa ma antalan ora ana sira Muhammad bihadil umyi kelawan wong sing nunjukno picek. Andolalatihim saking kesesatane wong sing picek. Mengke kula terangaken, mulane kula wingi matur nggih, di antara khase wong alim gelem ra gelem kudu cangkem elek. Kadang-kadang cangkem apik ora iso nerangno. Cuma aja bakat. Nah, jadi istilah pangeran nek duka ya tentu nak Allah Rasul ora iso baran cangkem elek. Sing kita-kita itu sing kula jenengan iki cangkem elek. Piye nerangno kadang iku ta cangkem elek. Dasar budak. Dasar wong mate diterangno ya ora paham. Dasar wong budak dijak apik ya ora krungu. Dasar wong picek ditutur apik ya ora roh. Iki bahasane kasar semua napa. Dasar wong mate diterangno ya ora paham. Dasar wong apa diceluk dijak keapian ya ora napa. Belum dasar orang picek ditutur kebenaran ya ora roh. Bahasane fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summat. Dua terus sampai wa ma anta bihadil umyi andolalati. Intusmi ora iso ngrungokno sira Muhammad, matus mi utekse ora iso ngrungokno sira Muhammad sima ifham ning ngrungokno sing maringi paham wa qabulin lan ngrungokno sing mari ditampa. Kowe ora iso nerangno Muhammad, ya ora iso mahamno ilaman kecuali ing wong. Yuk minu kang wis iman sapa man. Manane sing wis mental iman sapa man di ayatina ing ayat-ayat ingsun. Yuk minu fi'il mudhari sing zamane zaman hal saniki wis iman ayat Qur'an tegese Qur'an. Muhammad kowe iku mau iso nerangno wong sing gakate wis iman utawa ning atine sono iman. Nek wong picek-picek iku wis ora iso terangno wis ora ana imane napa blas. Fahum mongko utawi wong akeh, fahum mongko utawi wong sing kena diterangno iku muslimuna iku Islam kabeh. Manane mukhlisuna tegese ikhlas kabeh bi tauhidillah kelawan tauhid ning Allah Subhanahu wa taala. Pun kula terangno lon masalah iki mulai ngajeng. Tingatan nggih, jenengan nak tahlilan utawi maca kalimat la ilaha illallah. Sebenarnya bahasa tahlil itu pokoknya anggere wong lafadzno la ilaha illallah jenenge tahlilan. Tapi ini bahasa Indonesia tahlilan itu ndungani wong napa? Kok lucu. Dadi nak bahasa Arab ku halala yuhallilu tahlilan. Anggere wong lafadzno la ilaha illallah iku disebut tahlil. Jadi kena ngaramno tahlil berarti ngaramno wong lafadzno la ilaha illallah. Ya wong aneh. Mergo ora maknane dadi ngaramno. Dadi maknane tahlilan rumang samu. Maknane wong sing lafadzno. Nah kemudian begini rumah nggih. Awas salah paham bahaya. Wong niku sampean saiki rata-rata sing ngaji kula niki kelahiran tertua umur pinten. Taruh saja misalnya tahun 50. Ono sing lahir tahun berapa? Artinya gini. Kan wonten ayat hal ata alal insani khirum minad dahri lam yakun syai'am masal. Kamu itu pernah mengalami satu periode di mana saat itu kamu itu tidak siapa-siapa. Pun sekarang sampean ngeset pikiran sampean. Ketika tahun 1900 ini sama nih sekarang tahun 1900 sampean itu wujud tahu. Pernahkah Anda ingin wujud? Tidak kan? Lalu tahu-tahu sebagian wujud tahun 1970, misalnya tahun 80 sesuai kodrat. Ya cucu wujud tuh nih. Nah, lalu kalau kamu secara zahir, karena saya wujud ada bapak ibu, Gus. Terus kamu runut sampai Nabi Adam yang dari tanah. Makanya hakikat kita ini tidak wujud. Yang wujud adalah kalimatul haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats insyaallah taala minal amin. Yang hakikat wujud adalah yang mewujudkan kita. Kita ini tidak pernah wujud, buktinya kita pernah tidak wujud. Saya ulang lagi ya, kita ini hakikatnya sekarang pun tidak wujud, buktinya kita pernah tidak wujud. Dan setelah wujud pun kita nanti tidak wujud lagi selama. Nah, kita yang katanya punya kehendak bisa menentukan apa saja, nyatanya ketika tidak wujud, ngerti-ngerti wujud, itu kan tidak kehendak kamu. Kamu wujud itu kehendak siapa? Tidak kehendak kamu. Kehendak kalimatul haqqin, yaitu Allah ngetikan pun, terus kita menjadi ada. Begitu juga kita sekarang nggak ingin mati, nggak kepengen tua, nggak kepengen dihutang, nggak kepengen di masalah, tapi kita kan dikepung masalah. Nggak kepengen dibujara, nggak kepengen dibujuk judes, nggak kepengen bodoh, ngerti-ngerti bodoh.
Itu kan keinginan-keinginan yang terbukti bahwa kita itu tidak kesampaian, kita ini tidak siapa-siapa. Ada kekuatan di luar kita, yaitu kekuatannya Allah yang mengatur ini semua. Sehingga kita dilatih oleh guru-guru kita, cekeli kalimat thayyibah. Ya, cekeli kalimat. Mana kalimat thayyibah itu kalimat sing ngimani wujud hakiki. Ini kok Allah Subhanahu wa taala. Mana disebut ilaihi yas'adun kalimut thayyib. So ben sing sowan pangeran namun la ilaha illallah sampean gak melok, ora kuat. Tapi kalimat thayyibah iki so ben sing sowan Allah Subhanahu wa taala. Mergo iki sing wujud. Paham ya? Nah, wujud hakiki ning dunya yo mau kalimat la ilaha illallah. Lain disebut kalimat hakin alihah nahya wa alihah namut. Aku urip yo berdasar kalimat itu. Nah aku mati yo mergo kalimat itu. Engko urip benar yo berdasar kalimat. Artinya setelah kita mati, kita tidak bisa mengendalikan diri kita sendiri. Sing ngendhalekno namung kalimat thayyibah. Manane la ilaha illallah. Sebelum kita wujud yang mengendalikan kita juga kalimat. Setelah kita wujud, kemudian kita mungkin dokter, ada yang kiai, ada yang pedagang, ada yang bos. Tahu-tahu seakan-akan dia itu Tuhan. Apa ngadeg iso ngadeg, apa lugu iso lugu. Terus mereka jadi Mu'tazilah. Manusia bisa menentukan pekerjaannya sendiri. Buktinya aku pengen ngadeg, pengen lugu. Alhamdulillah jenis ini banyak yang setruk. Paham ya? Kepengen ngadeg iso, ada kepengen lugu, ada iso, lugu syukur. Nah, gak dikonokno menyen kacau. Tapi kalau jodoh dong sing setruk perkara ngono ya ora biasa wae. Maksudnya ora usah nuduh wong tenan kok nuduh wong. Gak apik nuduh wong. Tapi guling-gulingan bahwa dengan mereka ada yang setruk, yang tua, berarti mereka tidak bisa menentukan kehendaknya sendiri. Makanya kata ulama-ulama tasawuf, wujud kita ini wujud apa? Wujud untuk bersaksi. Kalau kita ini tidak wujud. Karena tadi wujud kita ini wujud sing lam yakun sayam mazkur. Ini penting kalau aturakan. Kemudian orang-orang yang iman benar seperti ini, saya ulang lagi ya. Kemudian orang-orang yang iman benar seperti ini, oleh Allah disebut orang yang hidup. Yang enggak iman disebut orang yang mati. Ini dalam bahasa hakikat. Misalnya begini, sampean tak bedheki. Orang darani picek ku mergo enggak jawab, mergo ora roh. Dadi ana wong kok ora roh dalan mlaku nabrak-nabrak tembok. Jenenge ora roh darani picek. Nah saiki wong ora roh pintu, ora roh tembok darani picek. Saiki ana wong kok ora roh pangerane, iku picek ta beauty picek. Mane kudu cangkem elek wae balik malih. Dadi wong darani picek sebab ora. Saiki wong ora roh tembok sing ora penting, ya ora roh ratan barang ora penting. Ora roh jaran, ora roh mobil barang gak penting. Ora roh barang ora penting, ora roh disebut picek. Saiki ora roh zat paling penting ning alam raya itu ya Allah Subhanahu. Iku pucet ta beauty picek. Mbahne picek. Lan pangeran duka mat kowe amen dakwah wae nerangno dasar wong picek ora bakal kok iso kru. Ane itu masalah-masalah sing dadi khase ahli ilmu ya. Makanya jangan sing syukur nate ngaji kula wis syukur nate nerangno iki mboten urusan gagah-gagahan piye-piye halale urip iku nek kowe paham iki. Nah orang paham iki uripem ilegal. Paham gitu. Jadi pangeran mau ngridani uripe wong sing ngerti annahu la ilaha illallah. Itu disebut liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Jadi cara terjemahan bebas ngeten. Cara terjemah bebas ya, tentu ini tidak bisa secara kebahasaan bagi Allah. Tapi terjemahan bebasnya gini dan ini pasti benar, terjemahan ini pasti benar. Aku gawe nabi lan gawe perang lan gawe aturan gawe pangeran ben sing ra aturan iku ben mate liyahlika man halaka am bayina wong kok ora roh aku jare pangeran gak roh aku gak roh kebesaranku gak roh aku pangeran ben mate lah sing halal urip wa yahya man hayya am bayina sing oleh urip ku wong sing roh aku. Artinya aku pengen uripmu halal diridani Allah, kowe kudu roh pangeran. Aku itu dia pangeran sing maringi rezeki, pangeran sing ngatur dunya. Iku lagi uripmu halal, disebut wayahya man hayya am bayyin. Tapi nak uripmu ora pangeran disebut liyahlika man halaka am bayyina. Wong sing ora roh pangeran hakikate uripe wis mati utawa wis bar. Ane pangeran duka ning awal surat Baqarah sumum
bukmun omyun, jadi sumun itu nopo. Kopok sih, budak ya. Bukmun bisu mana raiso ngomong kebenaran. Saya sama tak bedai. Ono wong darani pitik, iku luwih gede dibanding gajah. Utawa darani bebek, iku luwih gede dibanding jaran. Cara kowe iku wong omongan salah tak salah? Salah. Padahal salah dalam komentar hal yang enggak penting. Kan misalnya pitik darani gede dibanding gajah, mador atau bukan enggak ada yang mador. Susahnya apa sih benarkan? Dunia yang bangkrut, presiden yang terus turun gara-gara wong di pendapat nak pitik luwih gede dibanding gajah kan enggak ada akibatnya apa-apa. Kok geger nanti ku goblok wong pitik luwih gede dibanding. Lah kok goblok-goblok wong barang enggak penting. Kalaupun kesalahan ini berlanjut akibatnya apa? Tidak ada akibat apa-apa. Kok lurus lo barang apa? Lalu kalau sering diceritain Rukin Mustafa salah tak baru kan enggak punya akibat apa? Yang ngomong aneh wong ngelinang dulu kan enggak ada akibat. Lo sering diprotes santri-santri sarang gitu. Gus Karwan omongan salah ora boleh lurusno. Ah wong ora penting. Mesti sing cerita kula wong ora penting, bener salah iku ora ada akibat. Nah, misalnya ono tas cilik darani gajah iku cilik gede pitik ya tetep bener aja ora. Karena enggak punya akibat. Lalu sekarang ada orang komentari Rasulullah, makhluk paling penting di dunia. Komentari ini salah. Iku Kanjeng Nabi misalnya darani majnun, darani wong sing ora bener. Ini kan komentar yang sangat-sangat salah. Harusnya itu nguretno bumi. Wong kok salah nanti ngono. Saiki misale ngene lho, ana presiden, kowe di presiden dan di menteri, sing darani iku tikus luwih gede timbang gajah. Kowe sing gak di presiden sing darani tikus luwih gede timbang gajah. Kira-kira kok pecat ta ora? Isin-isini wong perkara presiden kok pitik gajah dari gede wong. Wah elegan, apa? Elegan. Mulane pangeran duka. Nah, ono wong kok darane aku duwe anak misalnya dari pangeran. Iku takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul seperti itu. Laqad jitum sayan idza takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu hadda anta aul rahmani. Ketika ono wong darani pangeran tiga, pangeran dia anak, ku langit bumi pamit pangeran Gusti kula laku. Kalau jadi bumi ora kuat, kok kon ngembarno wong sing darani jenengan iku jarene telu. Takadus samawati yatafattarna min langit itu meh meletek, meh pecah. Watan syakul ardu bumi ya siap siga. Mergo ora kuat, wong salah kok nganti ngono. Misale ki dia anak lucu-lucu nunggu anteng lucu-lucu. Coba takoki, "Cuk, kowe kon ndi? Mau pak delok tikus." Tikus sesuai, Pak. Kowe gede timbang gajah. Kowe wisin dia anak ngono ku wis yakin ya. Lah saiki bumi yo isin ditumpaki wong digo wong sing darani pangeran iku. Mane takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu napa hadda. Mergo anta aulir rahmani walad. Jadi ane wong ngaji Quran ben ro dadi pangeran iku tersinggung berat. Nah ana wong sing darani dene iku telu. Langit bumi iku ra siap, kepengin hancur. Mak pangeran jari ngendikan wong paling sabar ning donya, dat paling sabar ning donya iku aku iku ya disalahpahami, darani telu, darani macam-macam. Ya tak sepuro. Akhire langit bumi lha sing di donya wae nyepuro. Mate nyepuro ngembarno. Akhire cocok ra cocok. Ya ngembarno. Tapi wong bumi ya didendam. Sampeyan nek mati lagi di prakes-prakes. Ana bumi ambek wong beling ya dendam, bumi dendaman. Dendam perkarane zaman itunya dinggo dugem, dinggo macam-macam wis diancam, sampeyan nak mati tak prakes. Paham ya, dadi niki kula baleni malih. Mulane ketika ulama-ulama tafsir kabeh lafadz ning Quran iku nak gak kena mbok maknani secara fisik, maknani yo secara maknawi. Kula baleni malih ya, lafadz ning Quran nak gak mbok kena mbok maknani secara fisik, maknani yo secara nopo? Maknawi. Engko ora ketemu. Ini semua ulama sepakat seperti itu. Misalnya ngeten kula bedheki. Saiki hakikate wong kafir picek ndak secara fisik, ndak kan mereka bisa melihat. Oke, fisiknya melihat. Mereka kalau kamu omongi hedul ya rene kemudi. Tapi pertanyaan cerdasnya begini, ciri kenapa orang dikatakan bijak? Karena tidak bisa melihat sesuatu. Sekarang orang nggak melihat tembok aja dia kepijak. Padahal tembok ini ada kan tidak penting. HP
HP ini ada, tidak penting. Andai kan HP ini nggak ada kan ya nggak jadi kiamat. Ada ya rada teknologi negara makmur, nggak ada ya nggak jadi apa? Kiamat. Mau barang sesepele ini, kemudian ada orang bilang HP itu nggak ada. Itu goblok-goblok nonton. Pucuk, nggak HP ono kok. Sekarang ada zat yang paling penting di dunia, ada zat yang paling pokok di dunia, yaitu Allah Subhanahu. Kemudian zat yang paling penting ini dianggap nggak ada. Atau HP 1 dikatakan 3, tapi darah ini bawur, wong kok bawur yang ngono, HP situ kok darah ini. Sebab itu Allah juga betul mengatakan nak wong kafir itu picek. Perkara ini ciri utama picekku orang roh barang. Berarti nak orang roh barang yang paling penting berarti buyute. Makanya ya soal nanti metode dakwah itu orang harus halus, harus apa itu urusannya mereka lah. Tapi kalau cerita, nah dalam penjelasan tauhid, niku kabeh ku kasar. Mboten saged tauhid diterangno ngangge napa lemah lembut mboten saged. Oh ora iso Kang, pokoke kabeh tauhid itu kudu jelas. Mulane masyhur dadi ulama-ulama tauhid itu keras-keras. Ya tapi dia mau hanya demi tauhid. Di luar itu kita ya muamalah sama orang-orang kafir secara baik. Cara standar negara pokoknya NKRI harga apa mati biasa wae. Cuma nak kamu secara tauhid harus pakem di hati kita. Soal sosial dunia nggak apa-apa lah kita sosial, tapi kalau secara tauhid harus pakem. Mulane Quran itu kasar sekali kalau masalah orang yang menentang tauhid. Saya sembah apa nih wae, saya sembah apa nih bro? Sumum bukmun umyun. Terus ayat niki, napa fa innaka la tusmiul mauta wa la tusmius summat doa. Terus saterusé wa ma anta biadil umyi andolalatihim. Terus ayat malis yang teng awal juz dosa liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayina. Sing oleh urip iku wong sing roh hujjahku lan wong sing ora roh hujjahku ben mati. Karo wong mati tenan ya mau ciri utama wong mati iku kan wis ora roh. Sani sampean tak takoki wong mati ning tengah dalan terus dipinggis truk. Berarti bila stroke kena hujan ya orang mirip, kena panas orang mirip. Ciri utama orang mati apa? Tidak bisa melakukan sesuatu yang menjadi kemaslahatan dia. Mau tak wari ilmu tafsir, kok mulai terus ngalim. Makanya kalau tidak bisa dimaknani secara jusmani, maknani secara maknawi. Saya ulang lagi ya. Ada mayit di tengah jalan, banlo misalnya. Ada truk lewat ke pelindas. Nggak ada hujan-hujanan, ada panas-panasan. Ini ciri utama mayit itu apa? Seseorang yang tidak bisa menjaga kemaslahatan dirinya sendiri. Nah sekarang ada orang kafir, tetap kafir. Jadi dia coba nubun rokok. Berarti orang kafir itu wong mati, mergo ra iso menjaga kemaslahatan dirinya sendiri. Berarti makna mati itu ada pada orang kafir karena sama-sama dijami'i. Pemersatunya adalah sama-sama nggak tahu kemaslahatan dirinya. Sama seperti tadi. Kenapa orang dikatakan picek? Roh tembok gak roh, roh pager gak roh. Saya ini wong meripatir roh, tapi roh pengeran kok barang di orang picek. Bedanya apa? Dia ini orang roh pengeran. Luwih parah kan? Luwih parah apa luwih ringan? Luwih parah. Makanya kadang-kadang yang gak roh pengeran itu disebut apa? Picek. Ini penting kalau terang loh. Kalau dengan demikian, kok terus pinter sih. Karena gawe ulama-ulama, kena maknani Quran, nak raiso di maknani secara jisim, maknani secara maknawi. Kayak wow, ciri utama wong orang roh, diarani picek. Ciri utama nari roh dalan. Buat kalian balik. Ciri utama diarani picek, mergo roh dalan. Saiki wong roh dalan disebut picek. Nah, padahal ini orang ilmu roh dalan fisik, orang roh dalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti ya buyute. Ono wong dipanggil kok gak krungu berarti kok. Iki dipanggil Rasulullah, makhluk paling apik, paling penting, ajaane paling penting yaiku ngajak tauhid. Terus wong iki ra krungu, berarti buyute. Paham ya? Paham terang karo bojo. Ibu paham ora ya pokoke ngono. Ya pokoke ngono. Dadi mulane gak aja kaget nak Quran istilahkan fa innaka la tusmi'ul mauta. Ora kok kal mauta, kamu tidak bisa memperdengarkan orang yang kayak mati enggak ya orang yang mati. Mana kalau suwun. Nah, kalau orang itu nggak tahu apa-apa, nggak bisa menjaga dirinya, nggak tahu kemaslahatannya disebut
mati. Nah, kemudian Rasulullah ini datang disuruh Allah, wong sing mati ku uripno ben roh. Manane wong sing ra roh iku dadekno roh. Lha disebut ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya, jadi Muhammad ajak mereka 5 maring perkara yuhyi kan iso nguripno apa mah. Jadi tauhid atau ajaran kebenaran adalah ajaran yang menjadi manusia ini menjadi hidup. Makanya disebut falanuhiyanahu hayatan thayyibah. Orang yang tauhidnya benar, amalnya benar, berarti dianggap hayatan thayyibah, hidup yang legal. Tapi kalau orang nggak bertauhid benar, berarti dia liyahlika man halaka am bayyinah, hidupnya dia ilang. Sampai dia ngakui tahu. Ini penting kalau aturakan. Ben kowe nak mangan yo halal. Mak bojomu yo halal. Mergo kabeh halal ning dunya ku bergantung kowe urip ta mati. Saiki wong wedok mati, wong lanang mati, mbok akad nikah sah ta rasa? Ora sah mati kok mbok. Ane wong Islam ora oleh nikah mbek wong kafir, kok nikah mbek wong mati. Ya semua cara teori, ilmu hakikat, ilmu tauhid. Nah, soal secara sosial karena itu bangsa sebangsa senegara. Ya ora sampo pateni ya biasa wae dagang. Kadang kowe pulaan ke Cina ya diutang Cina. Ya biasa wae, tapi itu tetap muamalah dunia. Iya. Syukur-syukur niati proses dakwah. Tapi apapun itu nak cara tauhid. Ini cara tauhid bukan cara perilaku sosial terus pateni keliru. Karena kabeh wong kafir langsung dipateni Nabi kombinasine ra mbek Jibril mbek Israil. Makanya ekstremis yang mikir, umpama wong kafir gak halal urip Nabi, jadi Nabi harus sampai Jibril kesukuan langsung sampai Israel agar kafir patah ini kafir. Gue mikir Nabi itu jadi Nabi sampai Jibril, sing kafir diterangno, sing fasik diterangno, ben gelem jadi Islam. Umpama niati di patah ini lopo ngajak Jibril kan gak efektif ngajak dong, ngajak dong Israel. Tapi nyatanya Nabi jadi Nabi besok. Jibril, ke Jibril itu yang marai argumentasi ilmiah, mau yang dibutuhkan kematian Nabi itu ambek Israel, mana wong yang mikir, mana kira rasa jadi ekstremis, paham? Tapi rasa jadi sekuler teman-teman, seakan-akan orang Islam kafir bodoh yo goblok, wong ora ora pager darane picek, ora ora pangeran gak arani. Akhirnya gue ya rada sekuler, rada ekstremis. Terus akhirnya ra duwe bentuk OTB, OTB orang tak terbentuk. Alim ya ora, bodoh ora, ekstremis ya ora, sekuler ora. Jadi ini iki. Dia ngaji turu bar mulai mangan sate kelapa semula bar sing. Nah kok iki ngaji nek kowe nak ngaji nek bali iki gak iso. Semua iku kelakuane nganti tuwa wis ngono wis. Wis ngono. Suwe lucu-lucunan dojo. Oh, jadi tak warai yo, jadi diarani picek itu mergo ora roh pager, ora roh dalan. Berarti diarani picek. Lah saiki ra wong ora roh dalan pangeran berarti baik picek. Mulane pangeran istilah wong kafir iku picek. Paham ta? Diarani mati mergo ora iso njaga kemaslahatane dhewe. Saiki wong kafir iku ora roh maslahate, yo parane mesti nek roh maslahat kan dadi iman la ilaha illallah. Mulane diarani mati, mergo ora roh kemaslahatane ini disebut ajaran Islam, ajaran sing ngajak urip. Mulane kadang ning Quran istilahno istajibu lillah walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ahya yuhyi ihya'an, menghidup hidup. Mane ulama dhisik ana sing aran kitab Ihya Ulumuddin, urip-urip aku. Agama iku nak ora, misale kaya Islam zaman akhir. Ana fitnah non muslim, ana fitnah muslim tapi ngrugoti Islam, ana fitnah munafik. Ono fitnah khusyuk tapi goblok kira karuan yo fitnah yakum. Ini kan banyak masalah. Nah, dari ahli hadis paling digedingi itu sing kelompok keempat mau khusyuk duduk. Perkarane iku nak ngomong gindel padahal keliru itu paling. Jadi Habib Zain bin Semit itu nanti nyeritakno nasi ini ono wong khusyuke gak karuan. Ora rapi. Jebule dekne di khimar putih wapi. Begitu dikeloni kan khimar. Kodene tau ngaji mbek kiai sing darani zina nglebokno zakare wong lanang ning verjine wong wedok. Dene pikirane iki ora wong wedok. Ya khimar, dadi dene budino zinani. Akhire kiai kudu wong goblok nanti. Mulane fasadun kafirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru minhu
jahilun mutanasik sing ahli nusuk ahli ibadah. Jadi rusak itu dia nak orang alim fasik, tapi rusak nak orang bodoh ahli ibadah. Karena tebaran pesona solehnya ini kan menarik. Sarif baju ngecap, omongan hati-hati. Jajal kok tes takoi, bisa takoi. Orang jenengan lanang wedok ini sami-sami anak, warisane sepundi padha ae padha anak. Ngawur, warisane wong lanang tok loro iku binasil Quran di Zakari misuhatir. Mengenai cerita-cerita di apa itu. Terus nak jari Imam Ghazali contohnya lu elek meneh, Imam Ghazali contohnya lu elek meneh. Wong abid iku nak sing kan tapi kalau jatuh terus abid, gue kadang alim loh. Pilihannya mau lurus jadi soleh, nara alim yo. Wong alim rapuh bisa mau tafsir jalalan bukan. Anggur gue tafsir jalalan ya alim bener semua. Yang gue alor hijau. Tapi kan malaikat itu sungkan jam. Gue kitab sak foto-foto darah di bodoh. Karena iso coba sing fotokopi, sing gede. Kan malaikat ning dhuwur wah alim tenan kitab. Kita gue sama nono. Wajah mikir dah, nyongkone kan iskal, jadi marem, seperti terakhir tuh barbar. Wong abid itu orang pecundangi, dia orang salah, tapi aja geman ngenyek wong abid. Ketika ini kaji nabi ini, utamane wong alim be wong abid itu koyok utamaku dibanding sahabatku paling ndek. Saya ki utamane kaji nabi abid Abu Bakar we langit ke bumi, tapi bandingannya itu wong alim be wong abid itu koyok aku jadi kaji nabi. Gawe Nabi dibanding sahabatku paling ndek. Kafadli ala adnakum, kaya utamaku dibanding sahabatku paling. Perkara wong alim ono gak egois, misale wong alim diparingi ilmu, tersiksa gak diulangno. Nah, ana bocah ning desa terbelakang dijupuk ben iso nyebar agama ning desa terbelakang. Nah, ana sampai mati diakrabi ben matine husnul khotimah. Dia punya orientasi untuk mengembangkan Islam. Kok abid itu gak mau masjid itikaf. Bapak menibadah terus, kalau kepen lebih swarga. Jadi pikirannya awake dhewe. Gak tahu mikir Allah deh. Dia nyembah Allah itu ganti ke swarga. Artinya rapati seneng gak? Senengnya swarga. Itu orang kritik Imam Ghazali ke cuma melo. Jadi dia orientasinya ngeloni bidadari terus ning swarga. Malah kesusunan mati mergo dene salat kesel orang mati lebih swarga. Jadi salat itu dianggap problem. Ayo sing saleh-saleh amati. Ayo kowe kepengin salat terus ibadah terus benang mergo apa? Swarga terus gue seneng mergo apa wis ora salat mulai berarti kan anggap salat itu problem kan. Ayo ada saiki meneng kabeh mesti kelakuane jo ngono kan. Gue seneng wis swarga kan mergo ngeloni bidadari gak wajib salat. Dadah wis salat enak. Berarti kan anggap ujung pangeran problem. Buktine kan swarga ora salat kok anggap enak. Lu kok utek kaya elek ngono. Ora wong sufi takoki pangeran, kowe gelem swarga gelem, mboten salat Gusti. Kau nang swarga, mau Gusti, opo nang swarga ora salat. Dia tuh aneh saja, aku kawula kok nyembah pangeran. Dalam aku itu kadang enggak, ini nyembah pangeran nang mlebu swarga, kok nek sing swarga ora usah nyembah bebas. Lu cak kok elek ngono iki paham. Tapi coba melo sih. Aku nek jenenge ojo tiru. Aku kan ora bener rek. Kayak gak kelakuan aja. Ayo coba sing ngaji aku ya aku pengen keramati kafir lho. Sembrono pengen sebagai problem. Kita menyembah Allah di dunia wal akhirah. Ning dunia kita butuh Allah, ning akhirat butuh Allah. Terus kan ning akhirat iku terus sampe nganggep dadah alhamdulillah saiki rasa salat boleh penak. Berarti perintah Allah salat itu anggap problem kok elek ngono. Mulane ning swarga sing bener ya da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Den swarga lah tetep wiridan subhanakallahumma hamdik. Kita kok pangeran piye swarga ya alhamdulillah rabbil alamin tetep dene eling pangeran. Mergo dene uga iso lepas urip kok pangeran ora iso. Mati itu ora sing bodho lho maksudnya kan gak kudu go jalalan ngono. Jadi biar usah tersinggung kowe wis jelas piye yakin ya. Go jalalan kuwandel marah mas pokoknya marah, just. Kemudian aku warek Melayu, cuma samanya dramatis. Jebule lebar Melayu bisa terus boleh satai. Melani wong mikir. Melani kula termasuk. Kenapa saya termasuk senang Habib saya? Ya tentu karena beliau Habib putu negatifnya. Habib saya itu termasuk Habib yang mempopulerkan syair-syairnya orang Sufi. Dan kita tahu, kita ya kabur kabeh. Nah orang aku tok iku ora kabeh.
Orang-orang sufi itu mewarisi Nabi dari segi menikmati sholat. Misalnya Nabi itu kalau sumpah, itu mesti mengoda ngadeg. Terus takok ngene kan, ya Aisyah Bilal ora teko. Bareng Bilal datang dulu kan nggak ada speaker, Bilal datang. Arifna ya Bilal, masya Allah Bilal teko. Aku kayak istirahat, aku kayak ini. Kalau Nabi masyhur ketika wakur roto aini, di sholat tenangnya hatiku nak wes. Coba masalah di dunia begitu banyak dan sementara ini ingin kita selesaikan, tidak pernah selesai. Lalu nikmat kita itu kalau sudah melepas semua masalah itu, kita lepaskan, kita kasihkan sama yang punya masalah itu. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane Nabi ngendikan wa qurratu aini sholat. Zaman saya Abu Bakar As-Segaf, alim-alim yang Habib teng Gresik riyen niku jeneng nak darani ngaji Ihya itu roha. Roha itu dia gersumpek ngaji istirahat. Bujuk kula nak kula ngaji seneng. Mergo senenge kula pendak ngaji. Bujuk kula nu saya diterang kula ora tau ora senenge jenengan Gusti kecuali pas ngaji. Mergo ana wong mau piye macam-macam. Terus bujuk ora tau nuntut bojo kok. Iku wae. Roh wis aneh wae. Oh ruwet itu aneh. Makanya di syairnya Habib saya termasuk ada kata-kata ini. Laula kaya natal wujudi terus mato ba'aisi wala wujudi wala taronam tufi sholati wala rufu'i wala sujudi. Jadi andaikan tidak ajaran kamu ya Rasulullah mataronam tu maka orang rengeng-rengeng ingsun fi sholati. Kalau saja ada ajaran kamu ya Rasulullah mataronam tu fi sholati, kita tidak rengeng-rengeng, tidak menikmati sholat kita wala rufu'i wala sujudi. Jadi orang-orang sufi dulu nganggap sholat itu alat untuk hiburan, alat untuk senang. Itu tak sholat itu sempurna. Mereka taron dong. Jadi laula kaya zina tal wujudi itu mako ba'aisi wala terus wala taron nam tufi sholati wala rufu'i wala sujudi. Jadi makanya sholat mengantar pulau sangat penting punya alimah itu sangat penting. Lalu lah, nak sholat di mami itu betul mikir. Wah sih dia pengen apa yang imam. Imamnya kadang protes, sukan terus nama menjadi aku ora eling buke, imam kok elek ngono. Salat kok eling Gus, salat ya yang pengiran imam cek elek imam sak kuplok ngono. Kowe nak salat eling pengiran salat kok eling makmume. Mulai ora iso dikontrol imammu akeh. Akhire Mustofa di fase-fase mergo makmume Mas Abu. Oh imam mati ra usah lalekno kabeh eling. Cuma orang tertentu sing wis khusus sebaiknya enggak jadi imam karena ada masalah. Masyhur itu dulu di Senori orang wong alim terkenal wong alim sih imami masjid bareng sujud itu suwi lagi akhirnya makmum merah buat lalas yang dengar dulu muridnya babah sampun mantap orang baru mulai terus di PHK coba nggak perasa jadi imam kalau dia sujud gue yang pangeran yang agama yang pangeran seluruh wali misalnya kita imam waras seluruh wali asing pangeran Allah apa dudul barang. Karena imam kowe harus dibare salat dijamin. Kok urusan akeh salat terus bar. Jadi ya hikmah iki dadi imam iku dipastikan salatnya bisa selesai. Mergo ora wala taron amtu fi sholati wala ruku'i wala sujud. Ini penting. Makanya ada orang sufi coba sampean saya kangen. Kowe ku nyembah pangeran kan mlebu swarga. Apa nyifati pangeran api an nganti sing nyembah dikei swarga. Kalau balik di mana? Kowe ku nyembah pangeran ben mlebu swarga berarti pangeran mau ubah alat tok, mau media tok, cara fisika mau katalisator tok, mau sarana tok, sing penting iku swarga ben mlebu swarga. Kowe enak yo musuh saya kira tau salat. Kowe enak rasa subuhan bareng perkelon turu rasa subuhan. Oke ngomong ngono jare musuh pasamane juga kusuk. Yo gitu dhisik ngorok ape subuh bareng. Oh cara aku dadi pangeran tak usir kok swarga ya. Untung pangeran apian. Artinya kamu menganggap semua aturan Allah yang baik di dunia kamu anggap problem. Sehingga kamu di swarga seneng pertama berkurang usah subuh. Celek tak capek. Nah sementara ini kelakuan ngono to. Bandingkan dengan orang-orang sufi, Gusti teng swarga ya apa? Ya ini swarga kita kayak widadari wonten salat Gusti. Takut dia gak iso bayar luwih kok tanpa salat. Secara pengiran Yesus salat ya ora apa. Ya aku sempat buka teguriku terus bocah kan salat. Swarga udah dari berapa jam biro wingi.
Ini kamu perkara dendam ning dunya bojone elek. Coba motif kamu ingin di bojo wae ning swarga iku mergo apa? Trauma kan? Artinya dengan mental abid seperti itu bandingan wong alim. Wong alim nak roh paham apa, lu ora diulangno isih. Allah udah tapi ngono kok gak saya perkenalkan di dunia. Sama tak cerita nih, Nabi Ibrahim jadi Khalilur Rahman sebabnya apa? Kulo nu tahu betul. Saya baca kitab Hilyatul Auliya itu kitab kesayangan Imam Ghazali. Imam Ghazali sampai alim ngono mergo sinau kitab Hilyatul Auliya. Alhamdulillah saya itu punya 14 jilid. Jadi Ihya itu 4 jilid. Itu indukannya jenis kitab Hilyatul itu 12. Wes kowe nempel kok aku tak terangno timbang kowe sinau dhewe. Kowe kitab la ora ono ning Indonesia ora angel, ora diangel. Siapa Imam Nabi Ibrahim itu sujud ning pangeran. Lho nangis, ditakoki ke pangeran. Yen kowe kok nangis iku kena apa? Kulo sik apal ta Arabin. Allahumma innahu la yahzununi alla ara ahadan ya'buduka ghairi. Kulo niku susah Gusti. Wong jenengan zat sing begitu penting, begitu zahir. Kok sing nyembah teng bumi kula tok. Zaman iku Nabi Ibrahim dhewean sing nangis. Kulo isin Gusti. Coba wong sing kok pentinge beras ku anggere wong roh. Pentingnya apel anggere wong roh, pentingnya teh anggere wong roh, pentingnya banyu putih anggere wong roh. Lho pentingnya sing gawe ora anggere wong roh. Nangis Nabi Ibrahim. Kok kuwe-kuwene tenang. Kok iso pentingnya makhluk roh, pentingnya jenengan. Karo nangis Nabi. Pengiran diangkat teng langit. Wa kadzal kanuri Ibrahim malakutas ana he ora kowe tok iki lho malaikat sini langit kabeh maca tasbih, kabeh maca tahmid kaya kowe. Lagi seneng. Dadi Nabi Ibrahim diangkat dolanan ning langit mergo orientasine ngono. Kowe ora wis dikenal Allah, terus Allah mbok media ben mlebu swarga terus ngene. Lakuan kok. Kemarin Nabi kadang duka fadlul alim alal abid ka fadli ala adina. Utamane wong alim dibanding wong abid kaya aku dibanding sahabatku paling kan. Tentu abid sing ngene iku mah. Ora abid sing go jalalan ngalor ngidul iki wis kelas tinggi. Pun ora arah mentale ngono. Paling gak semenjak bar ngaji iki insyaallah rubah. Iku turu kok amin buku cakep. Hukum itu. Aku subuh-subuh ya amin kok subuh kok menyang. Hukum dilakoni sembrono hukum jen. Sesuai kan napa kok bojomu amin. Hukum kok amin hukum dilakoni sembrono. Mulane kula suwun nggih, nek dadi abid ya abid sing ngerti. Manane ngerti nek orientasi kita iku Allah Subhanahu wa ta'ala. Masuk kita ning swarga ya tetep wiridan da'awahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ana kula sering mari wiridan alhamdulillah bil al mizan wa muntahal ilm. Bahwa saya mengatakan alhamdulillah itu klimaks dari semua ilmu. Wa muntahal ilm, klimaks dari semua ilmu itu adalah alhamdulillah. Wa mablaghur ridho, dan yang menjadikan kula ridho jenengan. Panjenengan ridho wazinatal aras iku elek. Anane elek aras iku nak gak ono la ilaha illallah. Aras iku apik mergo ono la ilaha. Mane darani zinatul aras. Aras asline yo elek trimo makhluk. Kenapa apik? Mergo biasane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mane Nabi Adam bareng delok ning aras ana tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus dene istisqa. Gusti bi haqqi habibika Muhammad jenengan kudune pura-pura. Pengiran takok lha kowe kok roh nek ana wong jenenge Muhammad. Gak ada hamba yang kau tulis di aras Anda kecuali makhluk yang paling engkau cintai. Mulane la ilaha illallah alhamdulillah disebut wazinatal aras sebagai makhluk ya elek biasa kayak kue-kue. Tapi sebagai zinah yang ada kalimat tauhid, kalimat tauhid. Mulane kanjeng Nabi nak ngalem aras iku apik mergo la ilaha illallah ayat kursi. Ayo umatku kabeh maca ayat kursi. Mergo ora ana ayat sing diambil dari aras kaya ayat kursi. Mergo diambil min tahtil jadi harus umpama ora zina la ilaha illallah Muhammad ya kaya makhluk biasa padha. Swarga iku umpama ora ana kalimat thayyibah ya makhluk biasa. Berhubung ning kono iku mahalur ridho gon ridane Allah. Gon wong pilihane Allah. Akhire darani tempat sing umpama gone babonan tok ora istimewa. Doli akeh. Keramat tungkak. Akeh. Apa terus sing tonggo ora sembrono.
Tapi menyebut apa? Sar. Ora ape ngrasani tonggo bocah ora ora kujar. Rasane sing ngatur, ora ana ngrasani kujar. Jadi kalau suwon ya aja geman ki dadi abid sing ngene iki. Piye-piye nyembah Allah iku final. Ta'alluq be Allah ki napa? Final. Piye kita kawula nang dindi yo ta'alluq be Allah. Coba pangeran nak nyritakno ahli jannah. Wa taral malaikata hafina min haulil arsy yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Rumah samu coba sampean waca tentang swarga. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara satruse. Ketika wis ning swarga kabeh. Terus swarga itu dipertontonkan. Ketika itu apa? Wa taral malaikata hafina min haulil arsy. Setelah ahli jannah masuk surga, malaikat-malaikat mengelilingi aras. Apa? Yusabbihuna bihamdi rabbi. Wa qudiya bainahum bil haqq. Ya ujung-ujunge wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Masa swarga iku. Lah saiki zaman wis akhir wis rusak. Maca kalimat thayyibah darani bid'ah kafir. Sing maca dibela yo ngantuk, mbek kukur-kukur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bela yo ra gelem sing maca yo ngantuk, kafir wa Allah. Ngantukan wae. Dukung sing kafir lho kalimat thayyibah kok di jadi kalau di madzhab ra jelas sih gara-gara trauma ae mau. Kulo wong alim paling ra jelas perkara ini bela sing kafirno iku kalimat thayyibah kok dikafirno. Bela sing dikafirno kukur-kukur. Ambek ango engko sing buri. Tahlil dipimpin niki ya bener terkenal suwi sing buri. Wah suwi. Jadi kalimat thayyibah ada problem, ada problem. Coba kita ini kan wajib. Gak pantas ketika awalnya pengeran, umpama ora sepurane pengeran ombon. Nek sampean urip wis luar biasa tenan. Kelakuan ngono kok diparingi apa? Wis saking gufrone Allah. Walau la fadlullahi alaikum warahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Umpama ora fadlile Allah, kita wis ra iso dadi wong bener. Berhubung fadlile Allah, akhirnya kita wis ngene-ngene lah tetep ana bener. Misalnya ra bener banget ya ana napa? Sedunya ngene yo ngono waktu ngaji jalalan kan ana bener. Wis utang wae nyatane ora bunuh diri kan yo ora bener. Umpama sing sumpah bunuh diri ya entek wong Indonesia. Entek betul. Oh, entek. Jepang jadi negara maju, iku ana sarana bunuh diri. Jadi ana jembatan khusus bunuh. Berarti wong Jepang Indonesia pinter. Dia pinter Indonesia. Indonesia ora masalah jaduk yo. Wong Jepang jadi pinter kok. Bunuh diri keren iki. Wong Indonesia diutur turun ngorok tenang. Jadi kami banter, maka wis jos. Kabeh kodok, sono catatan. Nak pengiran ngersakno pira wae dia setahun. Tangi turu ditagih utang, sing ngutangi sing disentak. Indonesia wis usum, utang wis ngutangi, wis nyentak malah sing utang. Hebat tenan Indonesia. Kok iso ana adat ngono lho. Jos ora. Lan kula suwun nggih dilatih seneng pangeran tenanan sampai wonge wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala. Kata Imam Syafi'i kula niku anak kula Hasan Bihanu mulai alit akan ngapalno nang Imam Syafi'i moro bet niku tok sing kula akan ngapalno. Ini Imam Syafi'i itu termasuk kadang cuma kula hafal. Memang kula hafal. Ini kula sing ketika beliau tiap petirem, tiap injing, tiap sore itu ya Ibn. Jadi Imam Syafi'i yang katanya ahli fikih, ahli halal haram, sebetulnya orangnya itu sangat-sangat sufi, sangat-sangat dekat dengan Allah. Cuma beliau kalau ngarang kitab memang di bab fikih. Qalbi bi rahmatika wa humadu unusi fi sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi. Terus beliau kalau beturu ngedikan gitu. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Wa ma taqallabtu fi naumi kula mboten nate molah-molah tenggene tempat tidur kula. Wa fi sinati lan kula mboten nate pas ngasuk kula. Illa wa dzikruka kecuali eling jenengan bainan nafsi antarane ati kula wan nafasi lan ambekan. Jadi wong dhisik sange senenge pangeran sampeyan. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi.
Qalbi bi rahmatika wa unusi. Kula niku gadah ati sing asik terus mbek jenengan. Unus iku maknane unsur niku asik terus mbek pangeran. Kula alhamdulillah Gusti di ati ku asik banget mbek pangeran. Cek wayahe esuk, cek wayahe sore, cek wayahe kula kumpul tiyang, cek wayahe kula dhewean. Fisirri wal i'lani wal isbahi wal walas. Saiki wong ngomong fikih iku ora eling pangeran, nang-nangan bareng. Mau berdebat kok eling musuh, ya mau kiai kok eling makhluk, kiai kok yang pengira, kiai kok eling. Jadi di ulama berdebat masalah nang-nangan ini berlali, berkos sih situ eling pengiran itu besar. Saya kebuatan, mau nanti musuh yang terus, lah kan saya eling, kayak saya eling pengiran, ilingnya mbak. Itu siapa elingmu? Rawol yang berapa eling mbak pengiran? Udah bolak-balik dirasani tiang, kadang harus yang kodok, terus gitu. Terus, jadi apa tenangnya? Gue ngerasani ini, Gus jari pengiran jenengan kita lagi susah. Saya ngomongan yang penting mau tak pikir, gendeng. Saya ngomong tuh makhluk itu penting, dan gue tapi gue mau pikir omongan yang murah. Nah, kayak ngabarin gini, Gus coba pengiran jenengan ini lagi tak pikir. Ya orang. Gue iso di makom latihan, nanti mati sesuai rak iso. Mulai kalau suwon jadi latih, makanya kaji Nabi namuji wong alim napa? Fadlul alim alal abid kafadli alal. Tapi yang sosial nggak perlu kayak ngerasa afdal itu. Kalau nanti ngomong sering itikaf kalau gini. Iku bujuk kalau anak kalau ngerasa sering kalau jasuan kayak gitu sing tentang itikaf. Dia udah rapati songan itu kalau gini. Dia wong soleh, wong ahli ibadah. Tapi nak fatwa tak lawan. Itu yang dosa ya. Kalau nyucuk mergodenya ahli ibadah. Biasanya nyucuk pulau wong alim. Jadi nggak kan saya kan salah sama-sama tahu nopo. Kembang itu saya wonten tradisi nyucup genderan aja wonten. Karena memang kiai-kiainya nanti kan saya berkali-kali lihat bangun itu kalau sama Gus Mus saya nyucup. Setelah bangun nyucup Gus Mus nyucup dia mesti genderan. Terus tahu saya gitu, bapak sama keluarga kajian yang seumuran ya gitu. Bapak dengan keluarga kajian dulunya nyucup, keluarga kajian karena bapak sepuh itu dulu nyucup biasa gitu. Di lubang itu biasa. Saya tidak sombong ya, saya sama cucunya Yai yang ngaji saya nyucup itu cucu guru saya. Beliau nyucup saya karena sebagian kitab ngajinya sudah sama saya. Di sini itu gak mati musuh. Mustafa baru kan kepengen roh cucup-cucupan. Tapi satu sewu. Orang dibagi nur satu sewunan. Yo, kamar-kamar ya. Jadi Mustafa nyucup Rukin mau kok sabar yang ngono. Sing Rukin nyucup Mustafa wah jigoten sunah apa? Jadi saling apa? Saling itu. Tapi kalau itu kalau mertas betul itu. Di Arab juga gitu. Kalau antar orang alim ketemu, setahu saya ya genderan itu. Ya memang gitu. Memang guru-guru kita mentradisikan seperti itu. Itu bagus itu. Jadi orang terlatih. Kalau biasa sampai anak kalau Hasan tak jadi lanteng di suatu kadang-kadang pun jauh, kadang jadi sepuh ini ya rapati alim. Tapi gitu kalau nyucuk pun sepuh. Dia kayak nyucuk pulau kalau dianggap pengalim. Itu biasa gitu. Sehingga kita saling menghormati. Cuma kalau tanya, kenapa ada hadis Fadlul Alim alal abid kafadli ala adinaku? Orang abid memang ada trouble sedikit. Cara pikirannya itu ada trouble. Jadi aku pengen buswarga, pengen ngeloni udeteri, pengen bebas sholat. Yang perintahnya Allah kok dianggap trouble. Wah enak ya pengen buswarga. Ya tapi lu enak. Biasanya ini kisah-kisah ya subuh barat. Saya kisah apa? Aku kok jadi malaikat penjaga swarga. Tak usir yakin tak usir. Untungnya penjagaannya ragu kan. Jadi ya di barno. Karena oleh ku anak iso napa wala karon untuk fi sholati wala ruku'i lan sujudi. Dadi umpama ora ana ajarane Nabi, kita ora iso taronom, ora iso rengeng pas sholat. Manane piye? Mergo ajarane Kanjeng Nabi, kita iku iso rengeng, iso asik pas. Lah nek ora iso rengeng pas sholat, berarti kowe ora iso nampa ajarane. Ora usah diterusno. Tapi aku tenang. Lalu kalau seneng ya. Wong itu nak ngrungokno acara Habib saya, gue cuma ngrungokno lagu itu. Nak sing dibakat-bakat iso ngaji, gue. Bahwa syair itu sekian pilihan dari syair orang-orang dulu. Saya kan punya diwan ya, diwan itu syairnya orang-orang dulu, separ-par. Sehingga alhamdulillah itu dipopulerkan oleh sinten Habib saya secara nopo masa. Nah kita ya urun gitu, urun misalnya nerangno ya saisane kita nerangno.
Memang itu syair-syair pilihan orang sekedar lagu. Itu mau koyo napa? Laula kaya zinatal wujud. Andai kan ndak ajaranmu ya zinatal wujud. Wong sing dadi pepaese. Umpama ora ana Kanjeng Nabi urip kan wong dodo kabeh penggaweane zina, penggaweane maling. Wis gak ana apike blas dunya. Berhubung ajarane Nabi kabeh dadi kono kontrol, ana napa? Mato ba'aisi wala wujudi. Umpama ora ana Nabi hidup kita wis ora ana apike blas. Eksistensi kita ya ora ana gunane, wujud kita ora ana gunane. Terus ape opo? Ning dunya kok gak ana ajarane Rasulullah ki ape opo jajak? Kan amen kelon mangan. Bedane apa mbek pitik, mbek wedhus? Ayo bedane apa? Kan gak ana bedane. Kita nganti ana bedane mergo ajarane Kanjeng. Ape kelone kudu ana akad kudu bapake oleh. Ono ape ngeloni halal nek iso nafakoi, nek ora sing lak wedok oleh ngrafakin. Wah, tapi rasa bagi ini mau nerangno iku mergo dene wong lanang. Asline wong ra iso nafakoi sing wedok iso oleh napa? Rafa. Tapi ki ini mau nerangno mergo ki rata-rata wong lanang. Dadi meneng ae. Mau nerangno hadis wong wedok dijak sing lanang ora gelem suwengi dilaknati malaikat. Oh, ngancam ya sing saat yang itu kurban fatwa kiai lanang. Nah jadi hadis orang ngono tok. Wong lanang ra iso nafkah kaya sing wedok ya dilaknati napa? Malaikat. Sembrono. Kula anggere tausiah ana nganten, kula mboten nate pidato, tapi kadang-kadang pas nganten kula tausiah 5 menit. Terus nganten-nganten dikandani, kula ngandani. Lho kowe boleh rafa nak nafkakom gak lancar. Langsung meriang sing lanang. Langsung meriang sekarang. Orang hadis sih, orang terima ono, orang terima hadis tok fakta. Jajal lah wes sebenarnya. Karena fakta isu-isu era. Pun kalau terus nongol kersane khatam surat ini, surat. Dan ini surat kemana? Jadi walau mudirin Allah gitu. Allah Jawa wa ala tidak sholat kau ingkang gawe sapa wa kumisra kabeh mindofin saking sisi lemah. Sisi lemah ma indek sebanyu majinen kang ino. Summa ja'ala mengkono gawe sapa wa berarti dofin saking sausi lemah. Lemah lho apa? Lemes lho, lemes utawa basa Jawane lemah lho. Lemes ya, akhara kang liya. Wa wa tawi dofun akhar iku dofun tufuliyah iku lemes ketika mergo cilik. Sausé cilik kuatan digawe kuat misale kuat sababi kuate wektu nom. Semaja alam kono digawe sapa wong berarti kuatin sausé kuat digawe dofan ing lemah waseban lan manan. Manane dufal kibri, dufal kibari tegese lemahe tuwek wa syaibal harami lan wane napa? Tuwa. Wa dufu tilafat dufu fi salasa itu bidomi awalihi berarti napa? Dufin nggih wa fathihi dofin. Pokoke kira ai sapa masyhur. Nah, guru-guru kita maca ping kalih biasane. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala ba'di dhafin quwwatan tsumma ja'ala ba'di quwwatin dhafan masih batas dibaleni malih Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala ba'di dhafin satu lusin. Mulane batu fi salasa yudommu apa bidomi awaliyi napa wafat. Tapi dia ampun salang seling kabeh sanad kita ten guru-guru kita napa nak dhafin ya dhafin kabeh, nak dhafin ya ora aja selang-seling membak didokfen semua mbak didukfal sembrono. Oh Quran di buku variasi kaya pelangi yo semua ora oleh. Mulane kata kiai sira seneng ngono wong sok sapa. Maca rakaat pertama Maliki Yaumiddin, rakaat kedua Maliki Yaumiddin kaya ahli napa sapa jare makmum Quran kok pelangi. Guru-guru kita ada punya tradisi demikian. Biasa Asim Malik bimadil alif ya Malik terus. Dia biasa wae ora usah sok iso-iso napa. Wong kula sing iso kira kata awam kok kowe sing iso sithik geger kowe. Ya khluqu gawe sapa wa ta'ala ing perkara ya sawu kang kersane sapa imam natu fi sange lemah wal kuatilan kuat wasababilan napa. Nom wasyabatilan wanan. Wa wa ta'ala wa ala limudat sing kuwas sing pirsani kita diri khalqi iklan ngatur ning makhluk apa al alim. Wa wal alimul qadir kang kuwasa alama ing atas perkara ya sawu kang kersane sapa wae. Waya mataku ngelaring dalmane jumeneng apa saat kiamat yuksimu sumpah ayak liput iki sumpah soal mujrimuna boro-boro sing dosa il kafir oleh sumpah ini malah itu rosaah orang menang sapa ngake maka kudu ora menang sapa ngake fil kubur ing dalam zaman kuburan ge rosaatin salene mau saja ketika kiamat terjadi perasaane wong ning donya mau saja jadi maksudnya perasaane wong ning kuburan mau saja itu terserah lah sing jelas perasaane wong ning donya namung napa saja. Qala ta'ala kadzalika kali ngono-ngono kabeh kanon sapa ngake yufakuna den enggono sapa ngake.
Yusrafuna tisidin engko ana sapa kabeh anil haqi sange barang hak. Rupane al-ba'si tegese ingkar sangka pas. Kama surifu kaya dinggono sapa ngake anil haqi sange hak asyiki kang bener fiye muddatil lubsi ing dalem mangsa napa meneng. Wa qala lan ngendikan sapa aladina wong akeh, utu kang den paringi sapa aladina al-ilma ilmu. Ketika itu yang komentar yang didengar Allah ya komentare alladzina utul ilm, bukan al-ibadah yang didengar Allah ya alladzina utul ilm. Wal imana lan iman malaikat sing malaikat wa khirihim lan yani malaikat. Dawe alladzina utul ilma laqad labistum. Teman-teman meneng sira kabeh fi kitabillah dan catetane Allah. Fima ing dalem perkara kata bakang den sapa Allah ing mafisa biki ilmi ing dalem bisi-bisi ilmune Allah. Ila yaumil ba'si maring dinane ba'si. Fa'ada mongkota iki ku yaumul ba'si dina ba'as. Alladzi kang angkar tumu kang ingkari sira kabeh ing yaumul ba'si. Walakin akum tapene sira kabeh iku kuntum ana sira kabeh la ta'lamun ora ngerti sira kabeh wuku ing kapan tumibane yaumul ba'as. Dadi dina kiamat iku ora ono sing roh. Ya paling roh kiamat hari Jumat tapi kapane ora ono. Fa yauma idzin mongko ing dalem dinane kiamat layan faura manfaati bil iklan ya wa ta'ilan ta'latan fa. Alladzina mangake dolan kang dolen sapa ladina apa sing ora manfaati ma'dziratuhum. Apa alasan sing digawe wong akeh fi ingkarihim dalange oleh ngingkari wong akeh lagu maring yaumil ba'si. Walagu lan ora ana te wong akeh wis tak tabune iku den balekno ning dunya sapa wong akeh. Ela iku laku tegese ora den supreme manusa wong akeh palu bab bali ayo rujuk tegese bali ilama maring perkara yurdi kang iso ngridakno apa ma apa hae ngopo. Utawa ilama maring perkara yardo kang dadi ridho sapa Allah sami mawon kena ma yurdi ma maring perkara yurdi kang iso ngridakno apa ma apa hae napa. Utawa ilama maring perkara yardo kang ridani sapa apa. Wala qadarabna lan teman-teman gawe ingsun aja ana tekse gawe ingsun linasi maring manusa fi hadzal Qur'an ing gawe Qur'an minggu 5 salin saking saben-saben perumpamaan. Tambihan para nggih pepenget lagu maring anas. Qur'an iku wis gawe perumpamaan ben wong nang paham nang iman. Wala inci tahum. Lamu kosam utai lamu kosam. Lamun teko sira Muhammad. Kowe teko nekani ing wong kafir ya Muhammad bi ayatin kelawan misale gawa ayat. Mislil aso atau misal aso haris padane tongkat wal yat lan apa padange tangan atau semlorote napa tangan li Musa ke Musa. Umpama Kanjeng Nabi napa beto ayat kaya Nabi Musa ya padha layak ulan nek dene ngucap sapa ladina wong akeh kafir kang kafir sapa ladina in antum ila mudin. Kutifatin fuang Musa layak ulan apa nuruf inur rafa ditawali lunati krono tawa bola-bali pira-pira nun. Walawu lan den buang apa wawu rupane domirul jam'i, rupane wawu domir jam'i. Beliau tiga isakiran karena ketemunya mati. Tapi itu tetap macamnya layak ulan nah. Jadi Imam Suyuti dia menuso, kadang belajar. Tapi belajar gue juga kadang belajar. Jadi erok ini buatan mati bener. Kabeh ulama sab'a sepakat macamnya layak ulan nah. Mereka fa'ile alladzina kafaru. Jadi buatan enten wawu domir jama' sing dibuka. Mulanya ketika Imam Sawi ini sabku kolamin, jadi aku salah tulis. Maksudnya salah tulis itu mesti ini TKU rano sing napa layakku lunna mergo kabeh kira sapa macane napa layakku lunna alladzina kafaru dadi napa fa'il. Jadi fa'ile mboten domir tapi fa'il do. Terus iso mikir ngono pokoke sabku kolamin salah kutip. Wah. Jadi sebab iso kendaraan ngalim sebab ora usah tenan. Sapa ladina wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina min sange wong akeh in antum rano te sira kabeh mantum ay Muhammad te Muhammad wa ashabul lan para sahabat Muhammad iku ilmu tiluna kecuali wong sing salah kabeh ashabu abatila tegese wong kang duweni kesalahan. Jadi wong kafir ngomentari Kanjeng Nabi nak wong Kanjeng Nabi sak dalane wong sing salah is biasa. Kaya wong ngaji ini jare wong sing ngaji wong ngaji entuk apa ora maresu jare kowe sing ngaji nunjuno pisan ra ngaji kere nopo. Lan buktekno nek kowe mlebu swarga, dadi sing ngenyek kowe iku terus kuciwa, aja kok kowe malah mlebu neraka. Lho padha ae sing ngaji kowe ora. Yo cuman mlebu neraka, dadi sing ngenyek kowe ben isin. Aja kok jebule padha repot. Cukuman mlebu neraka. Wes. Kadang iki kaya mengkon-mengkon kabeh at Pak ngecap. Sapa Allah ala qulubil ladina ing atase atine wong akeh layak lamun kang ora ngerti sapa ladina. Ora ngerti at-tauhid ing tauhid. Kama tu bi kaya oleh dencap apa ala qulubi haula ing atase atine mengkon-mengkon kabeh. Terus Kanjeng Nabi dikandani pangeran nang ngadepi wong kafir-kafir sing nuduh Kanjeng Nabi salah. Kanjeng Nabi dikandani pangeran dinasehati fasbir. Monggo sabar sira inna wa'dahu. Lan kula suwun jenengan ora usah dadi ekstremis. Kanjeng Nabi anggere kecewa mbek wong kafir, kecewa mbek sekelilinge, iku pangeran dikandani napa? Fasbir sing sabar.
Mergo piye-piye wong kafir ya potensi iman. Nyatane sing dadi iman nggih kata terus Khalid, Umar bin Khattab, Abi Sufyan, enggak mantan tiyang napa? Kafir. Mulane sabar. Di santri bodho ya sabar. Kadang maslahate ya bodho. Nek pinter malah itu rusak Islam. Wis sing sabar. Ya sing pinter mlete ya sing sabar. Kiai debutan mletene ra karo. Macam-macam. Kok anggere tuwa ra sabar di. Utawa diamuki bojone ra. Kadang kiai ora wedi masyarakat. Wedine berapa? Alhamdulillah jadi orang sing diwede. Fasfir mongko sabar sira inawak dawuh satemene janjine Allah. Dinasrika kelan nulung sira alaihim ngalahno ing atase wong kafir hakun mesti. Mboten hak pundi. Saiki Kanjeng Nabi pertama nggo Islam dhewean diusir ka Mekah ning Madinah. Saiki Islam nganti tok bidukan tok Sleman tok Bantul jajal. Dise perjalanane diusir-usir minoritas. Saiki Islam nganti tok Bantul tok Gunung Kidul tok NTT. Wah, pokoknya Islam itu luar biasa. Kalau Kanjeng Nabi sabar, fasbir inna wa'dallahi napa? Fasbir mongko sabar sira inna wa'dallahi sak temene janjine Allah binasrika kelan nulungi sira Muhammad alaihim ngalano ing atase kufar janji iku hakun mesti bener. Saiki wis nyata-nyata sekali Kanjeng Nabi dari minoritas saiki wong Islam wis tong pundi-pundi. Dulu di Mekah saja ditolak, di negaranya sendiri ditolak. Sekarang orang Islam di mana-mana. Di seluruh dunia. Tanpa promosi, tanpa iklan, tanpa bonus, tanpa poin, kabeh kudu napa? Lho nggih to. Nek wong Kristen kan mergo dijanji angger masuk Kristen langsung swarga, mati bersama Bapa di. Wong Islam iku wis Islam, ijek diancam kowe ora mesti husnul. Kowe tetep do Islam. Kowe ngaji ini ora mesti manfaat, yo tetep ngaji. Ngaji lah ora mesti paham, yo tetep. Jadi Islam itu rasa dijanjini lah oke, supaya jos nanti. Mereka mau makome wala taron 6 turo, bi sholati wala ruku'i nama, wala sujud. Pokoknya Islam itu asik. La ilaha illallah wis asik. Swarga cek ora pokoke ngiyakini la ilaha illallah wis asik. Asik ku maknane manis, manis iku enak. Lan ngendikane kitab Fathul Bari sing nyarai Bukhari, wong aja mau Islam kudu ana asike. Piye-piye dawuh Nabi wajada halawatal iman. Nah iman kudu roh manis e. Manis maknane ojo iman tok iku kudu ana asike. Aman terus ana nabi man wala taron 6 tufi sholati wala ruku'i wala lan kula suwun ngaji yo ana asike. Mergo nyifati Allah muji Allah. Mane saya Abu Bakar Segaf nak darani ngaji ku roha ku seneng. Mane kula suwun kula ngaji ge seneng. Wong nerangno ilmune pangeran nggih napa? Kula suwun dilatih. Jajal saiki dhuwit ku dolar ku gambare mbok dajal apa ya ora. Kadang ana dhuwit mbok gambare simbol apa ora. Kowe duwe seneng. Kok ngaji jalalan. Nembok yo duwe isin barang kowe pengiran. Wong duwe harga diri. Ya aku di dhuwit makhluk wis seneng kok ngaji ra seneng. Mbok wong duwe isin. Nek ora diisin pas nak mah sih. Anu kula wae susah kuwi isin. Nek jane kula nggih manusa nggih sering susah. Kok aku ngrepe susah kuwi isin. Duwe pangeran sing apian sering maringi rezeki kok aku susah sawale kok gak ngregani sing ngekeki akhire wis susah niku sing omene pas ngaji nyifati pangeran nyifati ilmu pangeran kok susah kurang sesajene tapi kan lha kalau ngaji ku happy asik dan bojo kula seneng kula ngaji karena nek omah iku koyo panik koyo kudu loro ngaji ya mari kula boten ate ngaji loro boten ate masih loro lagi ngaji gemari pas ngaji bari loro meneh. Ora kok kowe wae ngaji malah loro. Oh dasar. Fasbir mongko sabar sira ina wa'da wa sak temene janjine Allah binasrika kelawan nulungi sira. Alaihim ngalah nang kafir iku hakun mesti ben. Saiki wis karuan terbukti ben. Walas takhifan nakalan aja sampe dadekno ringan, manane dadekno cemen, dadekno napa? Ora wani nang kaing sira sapa alladzina mangake layu kiruna kang ora iki keyakinan sapa alladzina bil basi lan pas. Maknanya ketika orang lain menentang adanya bas, orang lain menentang adanya surga dan neraka, kamu jangan berkecil hati. Ketu tetap iman bil basi lan anane bas. La yahmilannaka. Tegese aja sampe ndorong. La yahmilunaka tegese aja sampe iso menekan sapa kufar kaing sira alal khifati ing atase ringane iman wa taisilan dadi bingung. Terus mereka ndadekno kowe bitar kisobi kalan ninggal sabar. Elatat tukan tegese aja geman ninggal sira ing sabar.
subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi